Nah iya ndek wong lanang lho ora pecus. Dikon kuku lontar ya ora lontar, dikon nggih kupat ya ora gelem nggih kupat. Nek kok nggak kayu tinggal kupat ya ora gelem golek. Nek kupat patang kebatane nyuget. Wong lanang kok ngedapurane. Terus di doya kan ana budal nek ono ndandut tak uang. Ora ngurus. Lah budal. Apa sing ngurus kok ya cepaplaan yang kowe karek muni ra ngurus. Budal sapa kongkon penggaku ndandut kudu budal ya budal. Lah ya ngene bar mangan lah budal kalau dibel. Karek aku. Arek. Ora dibel baton mak kebatan tak kongkon aku ora ngarah kebatan. Ladah. Nang ngomeng to nang ngomeng. Dikon golek kayu nggo kupat ora golek. Kon ngiwang gawe kupat ora gelem ngiwangi. Nek matang karek nyudet. Oh, ngono mosok ketumen. Wong lanang ngono kuwi. Kok tak gowak kupat kok. Kupat kok loro kowe kok. Ah. Buah lah. Ora nangis kok kupate mbok buah. Iya. Ya akeh wong wedok tapi ora kaya kowe ngono. Alah. Moncene karek dikongkon popong, nek dikongkon dijadoyono lho kebatan megono ndandut. Kok iya ya ngono nek dibel daya. Nek aku ki sik ngongkon ganjek ngono. Oh, copros sak karepem, sampe pegel tetem ora tak badaki. Badai ya wis. Encene yo nek diarani mo. Ya adok kupat bawa pindang kowe kok ngecopros tengah hari. Mbak apa duweku kuwi. Kowe ya ora gelem nukono papitik. Bendalem kok kupat tengah bawa pitik bareng kok kepadane kaya duwe bondo. Apa ya? Nggih. Wong kemae. Enak. Ora kaya kowe ngono. Enak ya bondo, mosok nganggo dhuwit tuku pitik.